Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa baitil kiram ajma'in. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lillahi ta'ala qudrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa baitil kiram ajma'in. Hadiyatan wa silatan wa rahmatan nasilatan samilatan lasna Jibril lasna Mikail lasna Israfil lasna Israel wa jami'il anbiya'i wal mursalin ila nabiyina Adama wa min hawa wa tanassalu ilayhi ma ila yawmiddin wa ila jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min aswadil ma'la wa aswadil ba'di wa aswadil uqad wa aswadil badal wa jami'i khulafai rasyidin sayyidina Abu Bakar as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Utsman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhahu wa kullum ajma'in. Summa li jami'i ikhwanihim minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was-shalihin wal ulama'il 'amilin wal musannifin al-mujtahidin al-mukhlisin khususan al-faqih az-zahid al-alim Imam Nasr bin Muhammad bin Ibrahim Imam Abu Lais as-Samarqandi sahibul kitab Tadbirul Ghafilin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Syukur datang masanipun Allah atas daya nikmat, atas daya kanugrahan. Mugia kelawan nikmat kang tasih kita tampi, kesang kita tambah sae, tambah sae, tambah sae. Mugi-mugi sedaya nikmat ingkang kasih lumampah wonten kula lan panjenengan sedaya saged kita manfaataken kangge tata-tata dandan-dandan resi ati kapuruh dhateng ngarsanipun Allah. Lan amkiya menawi kita niki dipun pundhut wonten jatah urip, mugi dipun paringi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, yang niku sedaya ada emosi, ada gejala jiwa, gejala rohani. Apa wong niku inna minkum man yakunu sari'al ghadab. Sesungguhnya sebagian saking sira kabeh iku man wong yakunu ana sapa wong sari'al ghadab, gampang muring-muring. Sari'ul fai'i lan kadang-kadang ana wong nggih cepet lerone. Ana wong gampang ngamukan, ya ana wong gampang cekap. Bahaduma bil akhirah
monggo tawi salah sijine wong bil akhari kang den bales iya kuna kaduma bil akhirat kisosan biasane wong niku bales apa sing ana nang ngarepe. Jadi koyo muring gak muring-muring, muring gak muring-muring, padha koyo pergantian. Jadi sebagian kita niki ana wong sing gampang muring, tur gampang balike atau gampang ilang muring-muring. Jadi ya antara muring-muring gak muring-muring iki dadi kebalen siji lan siji niki genten. Tapi juga ada minkum yakuna minkum yakunu wa minkum sebagian sang sira iku man wong yakunu kamana sapa wong berarti al-ghadab wong kang iku suwe ngamuk-ngamuki angel ngamuk kasarane pun ngoten berarti al-fai'i tapi sekali ngamuk yo angel balike kaya kuno akaduma lan onone gampang awak suwe ngamuk lan suwe ilang iku gentian kadang-kadang wa khairukum lan sapi-api wong dengan termasuk kudu sing di maniku wong kana kang ana sama wong batil ghadab sari alfai angel ngamuk tapi cepet hilang. Yo mulai gigi makanya jenengan itu. Kira-kira jenengan kudu sing ndi. Basar hukum lan saelenge wong iku kan wong kana sapa wong sari al-ghadab berarti alfai. Cepet ngamuk dan suwe ilangi. Jadi cepet-cepet suwe-suwe cepet suwe cepet. Nah ini gue rumusnya karena mau perkara papat dibanding ini cepet ngamuk lan cepet hilang ana wong suwe ngamuke tapi ya suwe ilange sing wong rada api rada pantes suwe atau angel ngamuk tapi nek wis ngamuk cepet hilang. Kemudian sing saelele wong cepet hilang, cepet ngamuk, tapi hilangnya ngamuk suwe. Kira-kira jadi ukuran suwe niku pripun nggih? Ukuran suwe. Ngamuke mbok lan anak. Niku biasanya nggih cepet ngamuk, ya cepet hilang. Karena biasanya nek wis mau ngamuk karo anak lebih 5 menit iki lho ana duit kepo jajan biasanya iki lho dan mau ngamuk bengok wis udah makan kono nah itu kan biasanya cepet hilang. Makanya kira-kira panjenengan ini termasuk wong sing kaya apa cepet ngamuk kan cepet hilang. Kemudian ana wong inggih punika angel ngamuk tapi nek wis ngamuk angel ilang. Iki sih tipene wong sing meneng biasane. Wong meneng niku kur meneng macet-macet. Wis digarai setahun meneng, 2 tahun meneng. Tahun kelima iya
kudu mati waduh medeni. Makanya wong meneng niku menyimpan ngamuk, kemudian nek wis ngamuk angin ilang. Kira-kira pendendam. Sing rada api wong sing angel ngamuk, tapi begitu ngamuk gampang ilang. Contohnya ini jenengan paringi contoh kiambal. Ada orang biasanya kartel atau meneng, kemudian dawer ngamuk kalau si X, kalau si B, tapi bareng ngamuk kirim kopi, kirim panganan, kirim jajan, malah gelem bertamu, malah gelem ngobrol, gelem ngomong, gelem salaman. Itu maknanya nopo angel ngamukan, tapi gampang leleh, gampang biasa wae. Sing saelele wong nomor siji, tangga nomor siji diamuk, tangga nomor loro diamuk, tangga nomor papat diamuk. Kemudian diamuk kabeh, kemudian ora teko-tekoan, samulang, pamulang, telumulang karena sing mau mangkel iku saelele wong. Makanya guru-guru kita niki ngajari kula panjenengan sedaya niku sering kumpul, sering salaman, sering selamatan, sering ngundang, sering wewe. Itu sebenarnya juga ada dasar dalilnya, aja sembrono ngomong kalau dalil. Makanya ini didhawuhi Kanjeng Nabi dia. Tapi kok nek diterangne ngono ana dalile ditekoni meneh, dalile sahih apa ora? Makanya teng mriki Kanjeng Rasul matur ngeten, ana wong iku cepet ngamukan, ya cepet ilang muring-muringi. Tapi ana wong angel ngamuk, tapi ya angel ilang. Nek wis kadung emosi didedem akhirnya sampai montok, kemudian ginjele abuh, paru-parune mlempuh, kemudian lipone bosok, itu gara-gara nyimpen. Biasanya terusipun wonten teori kejiwaan itu. Makanya rasa benci, marah itu berefek kepada penyakit hati dan penyakit kolbu kita. Ala fil jasadi mudghatan, bain solukat jasad kullu, bain fasadat jasad kullu, ala wayyal kolbu. Eling para menungso, pada diri manusia itu ada seperongkol daging, seperongkol otot, yang apabila otot atau seperongkol daging itu bagus maka akan bagus semuanya, dan apabila daging itu jelek maka akan jelek semuanya. Maka nek ati iki prongkol, tekel, ngamuk, bosok, maka bosok ini nanti akan merembet, usus buntune nular, lambungnya nular. Wong nek wis ngamuk lara ati niku wis gak ayem mangan, gak ayem ngombe. Akhirnya kemudian debebeng leteng, kemudian nek ketemu wayang ngamuk biasanya kayak dodo sesek. Biasanya pun makanya ini akan berefek. Maka kesehatan hati itu penting untuk kita jaga, sehingga ulangan panjenengan sedaya ayo belajar aja gampang ngamuk, los dodo hati niku. Wong nek ngamuk niku pasti membenci. Wong nek membenci itu pasti ada denyut jantung yang bergerak-gerak dengan cepat. Ketemu wong sing di gedhingin kok cecok jangkrik, aku kondangan nang kene kok ketemu wong iki arep salaman kok jangan kan panjenengan wong ustaz ya ngono ya para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Iki mau arep apa jalan-jalan numpak bis, nah kok kursi karo kuwi arep ngopi nang warung jaga ketemu, akhirnya kemudian jantung ini pasti bergerak. Kalau kita punya rasa sensitif
sensitif kepada orang, apalagi orang itu yang kita marahi, yang kita murid-murid. Makanya ini klasifikasi dawuhipun Kanjeng Rasul. Kula panjenengan iku wong gampang ngamuan lan gampang ilang, atau kemudian refleksi sulit hilang itu nopo? Bukti nyotoni ini perlu dipun terjemahkan. Gampang ngamuk itu maknanya adalah kita sering bereaksi dengan identitas marah. Kalau ini kan pun kita terangkan, kalau ngamuk itu mesti bagaimana mata merah, ototnya melembung, kemudian api membara. Itu kan sudah tanda-tanda orang-orang marah. Makanya jenengan ini dikit-dikit belilik dikit-dikit meripati abang, dikit-dikit ototnya melembung, dikit-dikit getak, dikit-dikit kasar, dikit-dikit keras. Maka monggo kita ini kalau panjenengan piyambak-piyambak mau godok, mau muring-muring, mau marah. Marah itu sing kaya apa sih? Nah niku sing perlu dengan angan-angan. Wong tua nek marah dengan anak, refleksinya macam-macam. Anak wong itu nek marah karo anak kudu ceting aduh mah. Anak sing nek marah itu karo gowo bentuk apa sih dicekel soter yo, ayo awas. Niku niku marah di luar atau marah teko hati. Tapi orang marah itu kadang-kadang nggih ora kakek ngomong, biasa niku monggo jenengan nek biasane marah niku napa? Murid mau godok. Makanya kira-kira untuk mendeteksi orang niku cepet ngamuk, indikator dan posisi ngamuk iku piye? Lah niku ngoten. Kayak aku wis apal zaman napa mbok kula niku nek ngamuk ya wis suarane banter karo nyekopi ngomel-ngomel karo nyapu ngomel bocah koyo ngene apa ya. Iku biasane nggih mbok lagi ngamuk biasane. Makanya indikator panjenengan utawa siapapun, bojoku gampang ngamuk. Kira-kira nek ngamuk itu pas opo? Dan ini dengan kita ini dengan teliti piyambak. Kalau boten saged memberi pengertian wong ini mesti ngamuk boten. Wong ini kudu gampang ngamuk wis dengan punya indikator piyambak mawon. Utawa jenengan duwe maratuwa kumpul, kemudian maratuwaku iku jenengan saged gampang nyebut gampang ngamuk, kesinggol ngene, gak trimo ngene, ngamuk, itu monggo dengan ini. Maratuwaku lanang gampang ngamuk, tapi yo gampang ora ngamuk, gampang ilang ngamuke. Nek wong gampang ilang ngamuk iku napa? Nek wis ngamuk jebret, kemudian sikapnya ini cepat-cepat berubah, mengidentitaskan, mengindikasikan wong itu orang ngamuk, berarti ngamuk wis ilang. Contoh misalnya pun awake dhewe sempat ngamuk kalau tonggo pun mau keluar contoh. Kemudian bar ngamuk itu loro wong iku wae rokok, terus bocah rokok. Berarti kan wis ilang antara si A sampai si B ngamuk, bar ngamuk kemudian gelem salaman. Bar salaman gelem jagongan. Bar gelem jagongan gelem mangan bareng. Bar mangan bareng ora mangan bareng tok, malah gelem jukukne. Makanya melayani saudara, melayani teman, ngajak makan bareng, itu semuanya ada hikmahnya untuk menghilangkan indikator-indikasi marah. Bagaimana orang menilai bahwa begitu berngamuk jeduk kalau tonggo kiwo,
kemudian jenengan parkir mobil menang, dengan ngetokne sepeda motor menang, jenengan bermulai kaji menang, menang bertonggo, berarti itu masih bertahan marahnya. Tapi harus berpengaruh awak minggu ini berapa, kemudian bernamuk justru sampai pertamu salaman, ngobrol, ngomongin panganan, ngomongin ngombe, ramah, ngajak dolan, ngajak ngopi, ngadeni mangan, berarti itu ngamuke hilang biasa dengan kehidupan yang biasa. Makanya pancen wong kuwi ngamuke yo ngono, gak ngamuke yo ngono, nggih monggo dengan titeni. Ana wong kuwi nang perlu matur mau ora ono. Pokoke mlebu bleng metu ya ora nyopo ya ora nganu. Nggih monggo dengan titeni dianggap. Nek wong wedok iku ya cepet ngamuk, nek wayah blonjone entek. Tapi nek wis blonjone diwehi, iki lho ATM iki lho gajiku tanggal 1 tanggal 2, akhire ngamuk ilang iku wedok-wedokan biasane ngoten Bapak, para ibu para jamaah rahimakumullah. Tapi sebab ngamuk itu juga macam-macam. Sebab orang marah itu juga macam-macam. Nek orang sok religius, sok dalil, ana wong ngakoni apa pengamuan, makanya tukang ceramah sing ngomongane NU itu sebenarnya kok ngamuk, tok mimbar digawe ngamuk, digawe muring-muring tok. Itu karena sok berdasarkan syar'i, paling syar'i, sehingga mereka kalau sesuatu yang tidak syar'i versinya DE ngamuk. Iki bener apa bener? Nggih versine wong sing ngoten niku nggih bener. Maka wong ngamuk karena tersinggung kebahagiaannya, tersinggung sesuatu yang dia banggakan. Mobil kebeset konco ngamuk, sepeda motor sing sampean banggakan rego larang, kemudian sampai singgol sampai bokeh spione, kemudian ngamuk, sehingga kita merasa terusik akhirnya ngamuk, ataupun dengan ora trimo kali kahanan itu sudah ngamuk. Memang beda-beda macam-macam model ngamuk itu. Nek orang sok religius yo ngamuk, nek ana bahasane nek sing rada sosial ya ora apa-apa. Makanya tingkat ngamuk itu memang sangat subjektif masing-masing orang. Tapi semuanya pasti punya potensi ngamuk. Syariat godok cepat ngamukan, dan jelas itu perkara elek, gampang ngamuk. Dengan berbagai indikator apapun, apakah marah dengan suara, apakah marah dengan gerakan tangan, apakah marah dengan gerakan kaki, apakah marah dengan gerakan mata menjadi merah, atau marah dengan gerakan encepan lagi melengus, itu cepat bereaksi, itu jelek bapak-bapak, ibu berjamaah. Makanya dari pun Imam Al-Ghazali itu sanes-sanesipun ahli tasawuf, wong nek gampang bereaksi, apalagi reaksinya reaksi goblok, itu sak goblok-goblok wong. Supaya panjenengan orang goblok, alias wong sing waskita, wong sing alim, wong sing bijaksana, arif, niku indikatornya adalah tidak terlalu cepat bereaksi terhadap apa yang ada di depannya. Apapun yang terjadi, buh bledose gunung, buh nopo kemawon, ojo kagetan, ojo gumunan. Makanya itu yang bisa mengontrol orang tidak marah. Makanya kalau bapak mau dibuat jamaah rahimahullah, wong pinter itu bukan orang yang pinter nyakati maring perkara-perkara sing nang ngarepe. Ana wong Afrika liwat di lokne wong kok iremen. Ana wong Jepang liwat wong kok sipit men. Ana wong Korea liwat wong kok kulite kaya
sapi piye. Ka ana benere iku berarti wong bodoh. Gampang berkomentar terhadap apa yang terjadi, apa yang ada di depannya. Makanya wong waskita, wong pinter itu tidak sembrono dan tidak segampang itu berkomentar, apalagi komentarnya bodoh, komentar ngamuk. Ayo sampai keluar suara-suara tinggi, suara-suara yang menandakan marah. Itu perlu kita kontrol supaya baik diri ini boten kelebu wong sing syari'al ghadab. Syari'al baik cepet mulai juga cepet ngamukan. Makanya indikator antara waktu ngamuke kaya apa, waktu gak ngamuke ya apa. Monggo kita nilai panjenengan piyambak dalam indikator batas-batas umum. Makanya wong sing nomor siji iku ngoten niku, gampang ngamuk, gampang lilih. Nek wong kadang-kadang jadikan duwe anak papat. Itu duwe indikator papat iki. Arek kuwi lho anakku nomor siji lho, gampang muring-muring, tapi gampang lilih. Muring-muring ku nani ngene, tapi lilih. Biasanya wis ditukoni es krim lilih. Biasanya indikator anak-anak yang masih mungkin boleh jadi ketika masih masa-masa balita, masa-masa remaja, itu pasti dimensi terbesarnya adalah ngamuk. Tapi kemudian meningkat gampang ngamukan, ya gampang lilih, gampang bojoke kalau dalam bahasa orang tua, dalam bahasa kepengasuhan, gampang dibujuk dan gampang ngamuk. Niku nek dunia remaja, dunia anak-anak. Nek dunia wong tuwek ya luwih serius daripada itu. Kemudian ana wong niku nggih napa suwi ngamuke dan inggih punika kadang-kadang nggih suwi lelei, suwi liliye, suwi puliye. Sing rada apik yaiku wong sing marah angel, tapi nek wis kadung marah cepet ilang. Kemudian sing saelele wong cepet ngamukan, nek wis kadung ngamuk suwe puliye. Iki monggo kita rasa-rasa kula lan panjenengan saya niki termasuk mlebu wong sing elek-elek wong apa sing rada-rada apik iki. Angel ngamuk, wis ngamuk cepet ilang. Cepet ilang misalipun ana sesuatu yang kecentok, dia jadi ketua takmir, kemudian mutung, begitu mau ngamuk sampai mati gak tahu ngaji masjid. Itu kan berarti kan suwi tinggi. Tapi nek bareng mau ngamuk, royoan dari ketua takmir, begitu gak jadi, ya wis tetap biasa. Oh berarti gak ngamuk. Tapi nek wis sepoto-sepoto, pokoke sing dadi ketua takmir kuwi aku gak bakal ngaji masjid. Dan ya urusanmu, baru masjid urusan Gusti Allah. Ana meneh wong ngamuk gak terima pilihan RT, pokoknya RT ini pancet kawi aku, itu akhirnya ngacam. Tapi nek kemudian awake gak ngamuk, gak muring-muring, ya wis lah biasa dan biasa. Para bapak, para ibu berjamaah rahimakumullah. Pun keterangan insyaallah pun saged dipun angen-angen saelele wong yaiku gampang ngamuk tapi suwe puliye. Apa meneh sing diamuk akeh? Sagan omah nomor 1 diamuk, omah nomor 3 diamuk, omah nomor 7 diamuk, omah nomor 9 diamuk. Akhirnya nggih kemudian gak pulih-pulih, ya urip wae pindah kos, pindah nang hutan ae ngoten Bapak. Ibu berjamaah rahimakumullah. Sing rada apik angel ngamuk, kemudian kalau kok ngamuk punya prinsip. Ngamuk punya prinsip itu maknanya ya apa? Karena di dalam dawuhipun Kanjeng Rasul ana dawuh sapa wonge
geding krana Allah lan sapa wonge seneng krana Allah, berarti ngamuk itu kan bendu. Kemudian orang ngamuk kan seneng, maka dia faqaqqa wilayatullah, maka mereka itulah waliyullah. Geding yang punya prinsip itu iso menempatkan kula panjenengan dari wilayatullah. Makanya gedinge wong niku dipilah-pilah. Akhirnya jangankan panjenengan wong awam, misalipun ustadz, kiai, ulama sing wis kita itu pasti punya target orang-orang tertentu yang dia benci. Jangankan panjenengan, misalnya piyambak saja kan, misalnya di Baitul Fikri itu bla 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 dari orang 40 ketakmiran. Dalam hati kita itu pasti punya prinsip. Aku saja nih gak terima baiko, aku saja nih ngamuk baiko. Tapi punya prinsip kaidahnya. Lebih aku gak ngamuk, dalam duit masjid dikorupsi, akhirnya baik kanca-kanca dipecat. Lebih aku gak ngamuk. Nah itu karena kita benar ada punya prinsip-prinsipnya. Dalam aku gak ngamuk, aku kepotokan, wong-wong podo korbanan aku, tak pasang ini dhewe tak kon tuku sapi, lho kok dimakelari, regane 18 diuni 23, berarti 8 juta. Wong-wong nuduh aku, ya akhirnya kan kita maklum ngamuk sebagai bahasanipun. Akhirnya dia ngomong karo kanca-kanca, wis aja digawe meneh, aja dadi panitia sing golek sapi ya aja kuwi, saiki liyane ae. Nek golek sapi kudu tim panitia, cek gak dimaklari kalau kuwi. Mesti ono kita menilai perilaku-perilaku orang yang perilaku mujrimin, perilaku-perilaku pencoreng, perilaku-perilaku yang kurang etis di dalam persoalan mengelola rumah Allah dan amal ibadah. Kemudian kita marah, itu ya marah yang punya argumentasi. Para bapak, para ibu berjamaah rahimakumullah. Mulane pentingnya persoalan merefleksikan marah ini perlu dipelajari mengenai alon-alon. Kira-kira kalau dengan saya termasuk klebu sing endi untuk apakah wong sing cepet marah kemudian cepat hilang, kemudian angel godok, angel marah, tapi juga angel hilang. Angel hilang itu berarti terus dari godok itu kan membawa sifat kebencian. Makanya kalau orang tidak marah itu pasti ramah, lemah lembut, biasa, santun, kemudian melayani, menolong, membantu, berbicara, ngobrol, memberi. Itu kan indikator orang yang tidak marah. Tapi orang marah itu pasti indikator yang paling nampak lebih dekat itu adalah mengungkap, menghibah, merasani, mencerca, menjelekkan, menjauhi, tidak mau memberi, tidak mau menolong, tidak ramah, tidak lembut, tidak pernah ngobrol, tidak mau salaman. Itu kan tanda marah yang bertahan lama. Makanya orang marah itu indikator yang melekat pada diri orang. Orang orang tahu, orang beri ngamuk, orang beri marah, mesti gampang ngajak ngomong, gampang jagongan, gampang nulung, gampang ngadeni. Itu kalau orang tidak punya marah. Tapi kalau punya marah, indikatornya yang mesti menjauh, tidak mau salaman, tidak mau ngomong, tidak mau memberi, tidak mau menyapa, kemudian biasanya membicarakan kejelekannya, akhirnya kemudian kalimat marah membawa kebencian. Itu umumnya. Marah membuat perilaku tidak ramah, itu umumnya. Marah membuat perilaku tidak santun, perilaku tidak mau menolong, perilaku tidak
mau berbuat baik dengan orang itu pasti indikator marah. Makanya dia biasanya nek ngamuk karo tangga, sing penting dadi banyu ora nyawuk, dadi godhong ora nyuwek, pokoke gak nyenggol aku, kok mati-mati dhewe. Iku wong sing rada apik, rada pantes urip nang perumahan, egois ngono biasane. Buah sombong, buah ngomong, pokoke pager kutak kunci, tembok kutak. Pokoke gak tau nyenggol aku, wis ora urus, bah lara, bah mati, bah jungkir kali, bah setruk, aku wis mangkel atiku dodoku. Biasane ngoten nek suwi. Tapi yang jenengan iki wong sing gampang ngamuk, bertobok ngamuk, krungu musuhe sing kita amuk iku nyambangi ya, ini wong mlebu ya paling bersetruk, awake dhewe gak mikir ngamuk, akhirnya kemudian bener nyambangi, sepurone yo, kan betapa indahnya hidup bertetangga seperti itu. Tidak ada dendam, kemudian kemarahan hilang, kebencian hilang, enak mau Ustaz praktek, iya terus piye to, nang perumahan iku ngono ya. Iki kita praktekaken mawon dengan nanti tahun 2010 atau 2013. Omah kula niku tahu di yang itu diserbu karo wong mabuk sampai jebol. Akhirnya kemudian yo anu dengan praktek dadi wong sing gak apian. Allahu Akbar. Berapa tahun yo niku pertama bapak sing ngebrok omah kula niku mati. Ternyata sing musik kafan niku ndonga siji dina sampai 7 dina niku. Kedua anake mantu. Sing masrate ya aku, padahal di sini sing ngebrok kafan kula sampai jebol. Allah sampai aku dengan masjid ngene iki tahu aku kok kaya mana tapi setelah 5 tahun, 10 tahun itu bentuk kita mempraktekkan dia marah kepada kita, tapi kita tetap normal saja. Jadi ini sampean yang tahu tak boleh ngamuk, ya Pak Ustaz yang berlaku dengan siapapun. Bagaimana ini praktek dari wong filosofis bener itu nanti ini nonton misalnya pun ono wong itu sapa sing gak ngamuk sih kadang-kadang. Rumah itu, perumahan kan memiliki 15, jadi 15 kan 30 wong sing wong itu gelem jadi dosa, jadi asinan, jadi macam-macam. Anak wong ngukuk itu, aku gak pakai asinan, gak pakai jadi dosa, gak pakai aku sumbang-sumbangan dan sos-sosan. Alhamdulillah, wong agama itu bener. Ngaji wong iku aja ngamuk, aja gampang muling-muling. Sing wong siji loro di antara dua di antara satu itu krungu wong mau lagi ngeblak ini mlebu rumah sakit. Allahu Akbar. Sing jamaah Yasin iki mau di wong likur bareng-bareng nyambangi yang dia baris dungane. Iki kan ana kaya apa? Bahasa ngoten. Kadang-kadang wong lan celok iki Allah dosa, sopo tidak lagi kadang-kadang. Tapi begitu dia kena musibah, orang-orang itu sama paham. Ya weslah, wes ben apa dan ada kebiasaan ini, ojo kamu bareng-bareng. Ayo sambung bareng-bareng. Ada itu salaman, belum ngobrol. Itu indikator bahwa kita ini tidak marah dan kita tidak membalas kejelekan-kejelekan itu dengan enak Pak Ustaz, yo wes makani mereka enak terus Nyata Bapak Ibu adalah rahmatullah mulai dengan beliau termasuk lebu wong niku nopo wong niku khairul qawm sabiyabe wong yaiku wong sing angel ngamuk kemudian cepet ilang ngamuki. Kemudian saya lele wong cepet ngamuk
tapi suwe liye suwe ilangi niku saya wong karek panjenengan milih sing ndi iki sing perlu keterangan dari Imam Al-Fulis As-Samarqandi ini sebenarnya didhawuhi Kanjeng Rasul dengan biasanya nek di ngajekne karo wong sing rada cingkrang-cingkrang jiwa-jiwa itu sokeh aku gak sokeh lho nasihat apik kok melarang boleh sokeh kalau toh ini tidak sokeh tapi minimal hasan dibayi nasihat apik kudu dilakoni akhirnya apa carane milihne wong si A sampai si B itu lagi ngamukan si C ke si D lagi ngamukan si A sampai si Z ngamukan udah kabeh jangan makan bareng jangan ngopi bareng kemudian yang iso semaur semana mencampurkan diri terhadap sebuah kelompok segala omongannya iso ditrompo itu akan membuat orang rukun makanya kadang-kadang adab kita yang diajarkan oleh guru-guru kita ini banyak hidden kurikulum apa hal tersembunyi yang diajarkan oleh guru-guru kita melalui proses kemasyarakatan ini kaya apa didi sambutan jajan pasar didi uji-ujian didi gawe jenang sengkolo didi ngajak kumpul didi itu maknanya apa menghilangkan rasa marah menghilangkan rasa benci dengan tetangga menghilangkan rasa tidak suka dengan tetangga karena dengan makan dengan memberi kemudian memberi rasa manis jajan pasar yang ringan-ringan itu bisa merukunkan bisa menghilangkan rasa mangkel walaupun kita mangkel beda kamu tulisin ibarat kok kapian itu kadang-kadang kalau gak seneng kali kulo gak seneng kalau istighosai gak seneng kalau cara ngomongnya gak seneng ngajinya lu kok ucap-ucap itu kadang-kadang kalau ngomong mulai kokong mulai sarung di luar dugaan makanya banyak proses-proses sosial adat yang ada di masyarakat itu ada nilai-nilai yang tersembunyi dan nilai-nilai tersembunyi itu dalam ilmu tasawuf diarani ilmu hikmah sehingga banyak orang guru-guru kita niki tidak gampang untuk ayo menghilangkan rasa marah dengan misalnya pun gawe jenang sengkolo, gak sakit ngoten niku. Dibalik pemberian jenang sengkolo, dibalik pemberian jajan pasar, dibalik diajak kumpul selamatan ngedekne omah, dibalik diajak kumpul duwe anak cilik, dibalik diajak kumpul nalika sunatan, dibalik diajak kumpul nalika pernikahan. Itu semuanya ada nilai-nilai mulia, nilai-nilai luhur untuk menghilangkan rasa marah, untuk saling tolong-menolong, untuk saling silaturahim. Ngoten lho kalau Bapak, kalau Ibu berjenama kita kok. Lah kok teko ana wong begedil-begedil Arab, selamatan iki bid'ah, kae sedekah iki bid'ah, jeneng sekolah bid'ah, jajan pasar bid'ah, pitung dinaran bid'ah, ketamburan bid'ah, karena dia wis beda cara pandangnya. Utake wis dicekoki karo wong-wong sing gak tau cilikane mangan jeneng sekolah, mangan jeneng pasar, mangan berkah. Nek cilikane mangan berkah, mesti pikirannya itu lebih halus. Kalau Bapak, kalau Ibu berjamaah rahimahullah. Makanya kita ini kudu komprehensif di dalam memahami tes-tes agama, kesyukuran, tengkromohan. Boleh-balik kita ini ngaji ini kudu bil hikmah, ojo keburu-buru serak-serak, keburu bid'ah, keburu dolalah, keburu menyesatkan, keburu yang dilihat nilai jeleknya. Padahal banyak nilai-nilai luhur yang diajarkan oleh guru kita dalam nilai-nilai itu. Termasuk salah sini bagaimana merukunkan dan menghilangkan jiwa kebencian di antara tetangga, di antara jiwa manusia yang sedang marah. Banyak hal cara untuk membuat mereka ini rukun. Kalau Bapak, kalau Ibu berjamaah rahimahullah. Ibu keterangan
Warawalan dan diwetakan Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu diwetakan saking Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Umamah Al-Bahili an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ana usatune kanjeng Rasul iku kala nate dawuh sapa kanjeng Rasul dawuh kanjeng Rasul man utawi sapa-sapane wong iku kadoma lamun ngempet sapa wong ghaidhan ing ngamuk bahwa mongko utawi wong iku ya kediru kuwasa sapa wong ala ing atase ala ayyum diyahu ing atase yen to terus sapa man bimum diyahu ing ngame wong balam di mongko nuli ora gelem terus sapa wong malah mongko ngebuk-ngebuki sapa wong sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing atine wong yaumul kiamati besok ing dalem dina kiamat ridho ing sifat ridho. Bapak-bapak dari Bukhari rahimahullah man barang siapa kadoma menahan mengempet sapa wong ghaidhan dari sifat marah bahwa yang kediru dan dia memiliki kemampuan untuk menghentikan marahnya itu, maka ataupun dia bisa menghentikan ataukah dia tidak menghentikannya. Wong marah itu kan tergantung awake dhewe. Sampai marah terus yo urusanmu, sampai gak marah terus yo urusanmu. Kan sing gawati kan sampai diri. Wong itu memang kejiwaan kita. Kadang-kadang sampai jin marah, wong sing sampai marah ini gedabel, ora rumangsa nek diuring-uring. Makanya sing enak itu gablek. Nek wong wedok muring-muringi wong lanang ora usah sampe ngadeg wong manggon sampai ku tak uring kok gak rumangsa muring-muring. Lah terus piye to ngono kae. Makane enak duwe rumangsa awakmu gak tau diuring-uringi wong ngono lho. Sing luwih enak. Sing nyiksa awak itu nek duwe rasa ngamuk digawa nang ndi digawa turu digawa nonton TV digawa tengok-tengok digawa, maka marah itu sebenarnya menyengsarakan dirinya sendiri. Arepe mandeg orang ngamuk yo terserah dhewe. Malah diterusne marah yo urusanmu dhewe ngono lho maksudnya. Kira-kira jenengan ini paham ya insyaallah. Yang namanya marah itu otoritas diri kita sendiri. Mau tetap marah monggo, mau sampai lereni monggo, tapi jadinya Gusti Allah sapa wonge ora nerusne ngamuke malah monggo ngebuki Gusti Allah kalbau ing atine wong iku sifat ridho, ikhlas. Ridho ini gandengane mek mukhlisin, wong siji. Mukhlisun atau mukhlisin itu isim madhul diikhlaskan, dimurnikan. Kalau mukhlasin itu memurnikan. Makanya ikhlas itu dikata-kata khalisat, mukhlisat, mukhlisin, mukhlasin itu dalam bahasa ini namung dan dimo atau ngomong atau dibersihkan, membersihkan, diperbersihkan dalam bahasa itu ngoten. Makanya dalam kalimat ini jenengan iki iso ngempet marah, maka Gusti Allah itu dadi itu. Piye
umpama dalam praktek diri kita piyambak. Contohipun ngeten. Suatu ketika kula niki kadang-kadang nggih ngamuk karo wong wedok. Mulih bengi-bengi, mulih ngawur ayo. Dino libur kak ini. Terus apa aku melu ngamuk? Apa aku sudah bojoku tak kemana pasal tak ramai ngono. Wong wis padha S2 nih. Tapi nek kita sadar, wis ngamuk pancen hati bojoku tak langgar. Hai bojoku tak langgar iki maksane ya napa? Nang omah iku kudu kanggo bojo, nang omah kanggo ngene-ngene, tapi kok aku kaya apa? Akhirnya dadi wis aku yo wis tak omongke kaya radio rusak meneng iku dimensi pertama. Lawan dengan naik, wah kan, duit ini tuh beras tuh kok rokok dari ngopi nang embong. Kira-kira itu kan alasan, Mas, lapo sampai ngopi nang kono saja, kok beda nih lah, kopi nang omah yo beda dik rasane ngopi nang warung kopi kalau ngopi nang omah dengan apa beda nih? Lah nang kono kan ono koncone. Yo wis kancamu nang omah kok gawe kopi gratis. Iki kadang-kadang kan wonten-wonten. Makane ono wong wedok kadang-kadang mau ngamuk karena ditinggal ngopi sing lanang nang kono-kono. Kemudian kadang-kadang tinggal mancing mempertimbangkan hobi, akhirnya ditulis indikator bahwa laki-laki sudah bosan dengan perempuannya adalah laki-laki yang lebih mementingkan hobinya daripada bersama istrinya. Ini kadang-kadang kotor ya kotor. Itu ditulis dalam persoalan tertentu. Tapi yang sing lanang sadar, bisa ikut ya, dan bisa ikut dari itu ya, yo wis terus apa meneh aku nek diseneni kalau bojoku mosok kok karo jenenge aku wis akhirnya menang kasih go. Akhirnya jiwa itu ikhlas. Yo wis anjen bojoku iku tukang cerewet, anteni ae nek bayaran tanggal 1 nek cerewet hilang. Kalau tak lahir ini bapak ibu sama kasih aku muka. Makanya dari orang enggak berkait nek lagi ori-ori karo mbok dhewe. Niki makanya enggak berkong nek double. Gusti Allah mau wae sampeyan iku jiwane itu ikhlas. Ada cerita yang seringkali diceritakan bahwa wong lanang iku iso dadi wali kok gara-gara sabar dicoba karo Gusti Allah duwe bojo tukang kelakuan, duwe bojo tukang ngamukan. Makanya nek ceramah-ceramahe wong saiki kan musuh manten iki pasti ono kiai salah siji kiai pasti jenengan ate krungu. Mas, sampeyan nek pengen dadi waline Gusti Allah, duwe sifat ridho nang bojomu, bojomu ireng trimo lan bojomu kaya anu ijo abang kuning kudu ngomong hadza min fadli rabbi. Qadarullah kalau dalam bahasane wong jenggot-jenggot sampe kadar-kadar niku. Iki wis takdirku, takdir Gusti Allah kudu tak tampa. Nek aku engko melu ngamuk-ngamuk, lah kulake padha edane kasarane ngono. Suatu titik tertentu ya wis iki hadza min qadri bahwa ini memang takdirku kudu diamu bojo, kudu ditutuk sendok bojo, kudu disiram bojo, kudu ini kok dinikmati mawon. Mungkin nek jenengan saged wonten jenengan bakal oleh ridho teko Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makane ana cerita wali sinten niku kan wonten cerita bojone gawala karena nama gawala Allahu Akbar. Malah nang tengah alas itu malah iso nggih menika galake bojo nang jero omah ora iso ditundukne pancen wis takdir karo Gusti Allah. Tapi galake singa, galake macan nang tengah alas itu malah lulut karo lanang kuwi. Iku wonten to bapak kula jamaah rahimakumullah. Makane nek jenengan duwe wong wedok gawala ngamukan, insyaallah iku berarti jenengan iku golek singa, golek macan, iku lulut karo sampeyan.
itu kudu latihan dhisik, carane kudu diuring mlingkok, kemudian dengan dites ridho nopo tentang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna min nuril fahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب